Gas banget. Ngejak kabeh langsung. Lho masuk kayak ngono ki lho, Mak. Kayak kok ndur ngono. Ya sadek main keren. Ora popor ini yo. Lho. Lho, Dang. Iki dituk nih, Dang. Mau yo seneng kono. Heeh. Mbak Yu kuwi pengen 100 siyoan, Mas. Hah? Mbak Yu kuwi enek. Pengen meneh 5. Lho ora bodone piye mak manggo kuwi? Apa? Ora aku dikurungi selau sapa ya. Oh. Mbak dipindahne kene anu iki. Oh, ngono. Iki kro rumah 1000. Piro? Sendi? Lah semono engko dimorke dikendali. Pendal. Kuwi anu gek kadang cilik kae we. Iku kok sore lah kok kecek anu ngono. Sing larang sik ya. Lho iki ta tau. Aku njingi mampir kae kok tiba tak mampir. Malah golek ide duwe. Ayam gas tuh jagone dhewe anu. Nih. Lah, Oh, lah turu kok. cek turu. Ora krungu wae lho kuwi. Pitike turu wae. Iya, parmangan banget. Turu. Jadi pitike wis siap. Iya. Babone 8. Nek ngupite gak rugi ya jenenge kok padha karo wong dolan kok ya. Keman tuku mendak ngono iki keman yang. Oke ini tukune yang. Kamang berarti tekelan. Ini ngomong kok, pakne kandang kok seminggu sejak kene apa Mas? Ora apa-apa ora lalu. Oh mana nek kirek mesti yo garangan mesti kirek kok. Gereja nasa oke. Lagi omah lor ki mak mboke pitik malah apik kuwi. Mak kosong ya, Rek. Lah sendiri amore ya. Wong Solo kono. Wong adoh ya kuwi ya. Solo jadi. Lah iya. Lah nanti entek gendeng entek. Lah ya, dia koyo ngono ora gelem. Oi, Sitok ya Mas. woi pitik malah apik. Iya, sitok bagus iki siang-siang. Lupa, pring mbok patok-patok iso ngene kandang. Ada yang gitu aja, iku 50.000 ngotot. Oh. Lah nek ngene gawe gampang. Otakne lho. Lho Pak, oh karepmu sini ku mbok ngono ta, Pak? Heeh. Gawe kotakne gampang. Kono omah kok piye? Elek mbure mah ya. Ya kuwi sak kenake wae. Heeh. Kenake wae. Kenake gampang dingin deh. Sing mangan sik malang kuwi. Nah, mangan sih. Iki anda stok no, Pak. Ada lho Mas kono Mas. Ada pitik. Ini Mas. Lho, semene tok. Bisa apa ora? Awas lemane ke daduk kuwi nggo. Ora omah dipindah. Ora
Ada gede lah. Anak. Ini. Enggak enak adu semono kuwi nek rong rampung ya ben kok ning kene. Iki tak pakan. Lah nek kunci iki Mas. Tuh pitik. Orang kilo kalau katul. Hah? Codot. Codot. Willy Mang Saksi wis gede lho. Terima kasih pun. Ini masanya dari jago kan ini. Masa? Boleh lah. Nah, pun urip iki. Pakannya apa to kuwi? Ini pun kok katul, Pak. Harus segon iku, Pak. Oh. Lah ngendi apa enak, Mak? Pakane. Makanya aku tak tukane jero. Oh. Pola mawon mayar. Pola larang. Kalau pola 2 kilo itu kok ya. Mas Yasin itu yo 2 kilo 2 kilo. Nah, pola itu hari ini kalau lagi pakan lebaran itu 50.000 Agus Yudino kanggo. Oh. Ih, Sisi babon. Yung sisiki itu dari mana dulu tarung. Kuwi pira? Ilanan di sisiki itu dari. Lalu tak apa ngejar lah wiki telu papat sih. Kelas ya San. Kira wiki. Di mana masih? Kelas. Saya kurang kaya sih. Apa pun lima ya? Pokoknya apa itu kelas pokoknya. Kurang 5 berarti ya, Mas. yang kowe ra kena no. Lebok enak no.